Lah ngono bojomu melu rono lah. Gak. Milak-milok kayak nek ana ogokan kayak rawani ya. Wayang baru lagi. Wah, sik ngene gak alum ngono kok. Nyelakare gak duwe dah. Gede-gede kok ta. Iki. Ya ora mek gede-gede tok kanane goyang-guyu wonge. Timbangan diceri jagung wae. Biasane sambate kelongkongan ngono kok. Nah iki wonge goyang-guyu wae muga-muga ya meneh panen apik aku barang cek dikeki. Iya. Heeh. Obatan wae lho iki kewane lho.